Ayo yang berwarna biru ayo kenalan karo Pak Dalang Kangko ya. Ya disupati musik Mas Jolo ya. Kaya ngapa? Ah ya saka ngendi asmane sapa? Yuk. Sinten Nduk Cahayu? Mike ndi mike nah. Heeh, kudu geblak iki. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Nggih. Paring asma sinten Nduk? Nggih, nami kula Sekar Kirana. Oh, Kirana. Panggilannya Sekar mawon. Oh, Sekar. Nggih. Monggo lek nyekar ki ning kuburan. Ora Sekar ki maksude apa? Ngerti ora? Sekar ki tegese apa Nduk? Mboten ngertos kula. Takon karo Pak Dalang Kangko. Nggih, sekar niku tegese napa? Sekar niku tegese kembang utawa bunga. Nggih, leres. Ya, Kirana ngerti artine? Mboten. Yo takono bapakmu sing jenenge. Nggih, daleme pundi Cahayu? Nggih, kula saking Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Weh, saking Kediri juga. Tetangganya Kimora. Oh, tetangga. Iya. Oh, alah Kediri ki kok tukul sinden apik-apik men to yo. Kan dhisik nganti saya ini. Aduh. Nduk Sekar kelas pinten, Nduk? Nggih, kula kelas 1 SMP niki. Oh, mlebet SMP niki. Nggih. Berarti lulus SD nggih? Nggih, leres. Dah cara wayang wong ngono Sri Kandi sampean. Nggih, leres. Obat. Nggih. Nggih. Niki wau mriki kalih sinten kok ing Kediri? Nggih, kula kalih bapak, kalih emas, kalih ibu, kalih ade, kalih mbak, kalih emas. Kuwi sak RT to kuwi. Nggih, bapak asmane sinten? Bapake namine Eko. Oh, alah kok Eko. Bapake teng mriku, sampean manggile teng mriku. Oh, nggih Pak Eko. Duh. Nggih, ibuke sinten? Sri. Oh, Sri. Nggih. Sri entuk Eko terus anak-anak sampean ya. Nggih. Duh. Iya, Sri Eko nang widodone iki wis ngendang. Badhe nembang napa Cahayu? Nggih, kula badhe nembang ngimpi mawon. Ngambara ing niku ta? Nggih, leres. Alah Sri anakmu iki lho Sri. Aduh. Monggo dipun bawani sik ya. Nggih. Diaturke sinten tembang niki ngimpi? Kangge masyarakat teng mriki. Mriki pundi? Kajang. Kajang. Nggih. Nggih, kajan nggih. Nggih, alah nggih. Lek maem rada akeh to, Nduk. Lek maem rada akeh. Sinden kok kaya triplek ngono. Ngam, ya. Nggih. Ngambara ing Iki yo apik lho, tepuk tangan buat Nduk Sekar. Nggih, matur suwun. Sami-sami. Ya ampun, gelungane kegeden kudu ngeblak. Hange. Ya. Bebasan tanpa tapi awas rada dhuwur lho Nduk iki. Nara
Iki cara sound system ngono suarane dribble, Nduk. Lah nek Kimura mau bass. Oh, ngono low. Iya. Mula bodine lek kaya JBL Kimura. Nguwenyak jare. Nguwenyak. Kimura. Oh alah nguwenyak padalang. Ayo terus Nduk. Miber ngiteri jagat Ngolahan doro ngamborong nggahi kuno ora ndredeg suarane ya santai lek nembang ya sak penake. Lah iya. nggih kula niku wateke kalem. Oh kalem. Nggih. Inji. Mboten semerap. Tenan Nduk, tenan. Pancen watak wantu kuwi beda karo Kimura. Nggih. Halus banget ya ampun. Kula kayak Mbak Lintang Kairo niki lho. Oh, halus. Nggih. Lek enek wong kebakaran omahe entek, Nduk. Yo kebakaran. Yo main entekno. Anu kaya Kimura, kok kebakaran banyu. Lek sampean enek omah kobong, yo kebakaran. Yo main selak entek. Nggih to? Nggih. Nggih. Waduh, cakok unik-unik. Nduk, terus Nduk. Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan Satemah. satemah kinawa ngimpi. Juga oplos tepuk tangan buat Nduk Sekar Kirana. Nduk iki enek saking hamba Tuhan jare. Hamba Allah kok hamba Tuhan ngengkel goblok entek muncul. Ya enek 200.000 Nduk. Nggih. Sing maringi hamba Allah. Matur suwun nggih. Nggih matur suwun. Sing nganggo kopiah nika lho. Pundi? Nika nganggo kopiah menika. Kopiah dipun lepas menika Nduk. Nggih matur suwun nggih Bapak, mugi-mugi rezekine lancar. Paringi napa nggih paringi Bojo anyar. ya nggih. Nggih ora. Mboten. Oh sasine kok diracun ya katut. Heeh nggih. Luar biasa dipun paringi kaliatus, Pak. Niki wau Kimura sampun kaliatus, Kirana sampun kaliatus. Mengki kirang 200 anu Lintang Kairo, Pak. Disiapne sisan mengki dados. Ben mboten mancinde mbaci ladan. Nggih to, Nduk Cahayu Kirana? Nggih. Bocah aluse kaya ngono. Heeh, wis lek gede dadi manten ngono wah malam pertama. Ya ampun, penak mah. Kaya Angel kaya halus banget loh Angel gadul. Ya. Ya, coba. Seripat. Ya. Seripat, seripit, limbirane merak kesempet. Ganas lawas, wirangane hang lam-lami.
Sembadra Pangeran Arjuna dina samangka pangeran saka ngendi pangeran wayang wong ngono kuwi lho inggih duh anake Sri heeh ki mau Pak Kangko entuk WA saking Pak Muklasaan maringi panjenengan arta 300.000 nggih matur suwun apa wis dikeki mboten dereng oh dereng lah niki bojone darange sangu ora sangu kewirangan iki mau ya niki 300.000 Amit nggih. Nggih matur suwun nggih. Sama-sama. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Pak Muklasaan teng kamera nika, Pak Muklasaan. Pak Muklas mboten maksude sawang nyawang kamera kok ning jero kamera ki ora. Nggih. Kok nyawang kamera kok endi? Nggih Pak Muklasaan matur nuwun. Pak Muklasaan matur suwun nggih. Nggih. Oh alanggen nggih sak tembang we 500.000. Moko sindenku iki sewengi 250. Diterima-terimake ya. Nggih. Monggo nembang. Mengke ndangdute napa Cahayu sing apal napa? Ireng manis mawon. Ireng manis. Iso to? Ning ireng manis. Nang pelok barang sing slendro napa? Gubuk asmara, Sri Huning, Wedang Kuning. Napa? Napa? Gubuk asmara mboten napa. Gubuk asmara nggih. Monggo dipun lajengaken. Nggih. Delalah ya yung sinden cilik-cilik kok muncule saka Kediri lah iya to. Biyen kawitane Mega almarhumah kae bar tanggapan terus kecelakaan kae nduk ki jane yo iman banget. Oh ngono ning Gusti marengake beda ya. Terus muncul Niken Salindri kuwi. Oh ngono terus nduk disusul karo nduk Lintang Kairo. Iki ana Kirana ana Kimura. Oh ngono iya yo maaf. Kediri pancen nyetak sinden-sinden luar biasa. Ayo, saiki genti sapa? Nduk Lintang Kairo. Wah, iki nah, paling senior iki. Ya. Disupati ya, disupati musik monggo Mas. Ya. Lintang Kairo. Ya, iya, kaya ngapa? Selamat malam. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Nggih, alhamdulillah
kepanggih malih kalian panjenengan. Alhamdulillah. Ya alah. Ya, muga-muga masyarakat mboten jelek mboten waleh ningali kula kalih sampeyan njondok Cahayu. Nggih. Pokok bendinten kepanggih kan nggih semakin mempererat persaudaraan nggih Pak nggih. Silaturahmi. Walah nggih padha karo Kirana tipis ya niki. Nggih. Mbok maem sengoke kaya ibu-ibu waranggana niku lak mame kathah sanget to niki. Wah, lah nggih lha niku wau pun telas burini niku wau pun telas kotak 5 niku wau dinas. Lah nggih. Iki bengi iki pokoke sing tak ajar Kirana, Kimora karo Kairo. Nah, pas kakak nggih Pak nggih. 3 kakak. 3K pakai inisial K semua. Ndelala kok dalake jenenge ya Kakangko ya. Kangko, Kimora, Kirana, Kairo. Ah, jensip. Kula nggih wonten dalang cilik nika. Sapa? Adik kula. Sinten? Mirza Kairo nggih. Kairo. Enak tambah sing nyelentem jenenge Kabul. Kabul. Guyu rasa noleh, guyu rasa. Lah ya. Mringi suntune sak genteng-genteng. Lah iya dada. Pokoke bengi iki sinden-sindenku merdeka sekali. Nggih, luar biasa. Kula remen sangat loh Bapak ngeten iki. Remen seneng perkara apa Nduk Cahayu? Suka ada yang meneruskan budaya Jawa. Betul. Semakin bertambah hari semakin bertambah bibit-bibit unggul nggih Bapak nggih. Alhamdulillah. Dan dari kota Kediri semua alhamdulillah membawa nama baik Kediri, adik Kimora, adik Kirana. Dan pinter-pinter. Kediri kabeh. Kediri alhamdulillah. Dadi sok generasi-generasi iki bakal muncul engko lek Mbak Cungpe iki wis buyutan. Mbah Compe. Lah ya, makasane ana sinden-sinden selanjutnya. Nggih. Cahayu. Arep nembang apa Cahayu kudu nganggo bawa sik, kabeh nganggo bawa ki mau. Wis santai dalu menika santai bengi iki santai wae Nduk. Santai Pak. Ora usah kemrungsung. Siap. Aduh. Kelas 3 SMA lho cah iki cah. Dede wis gedhe man. Tenan lho Kimora. Biyen lintangi petuk karo Pak Kangko ya sakmono kuwi sak sampean kuwi. Nah, jan kula mbenci nggih pengen lho punya kalau udah berumah tangga pengen punya anak seperti adik Kimora, adik Kirana, pinter. Enek resep Nduk. Napa? So nek duwe bojo ya, Nggih. pengen duwe anak kaya Kimora, kaya Kirana, pinter nembang. Pripun? Lek gawe malam jemuah. Kedah malam Jumat berarti. Sunah Rasul kuwi. So nek wean di bojo cek SMA mau mikir bojo mboten nggih? Nggih. Mikir sekolah sik sok kuliah ya. Nggih. Sampean diantu-antu dinteni warga Kajang. Kajang, alhamdulillah penontonnya banyak sekali nggih Bapak. Uwong Nduk dudu banyak ki ngot. Penonton kan manusia toh Pak. Lah ya munimu banyak no. Banyak itu tegese bajan kata saking sampai belakang-belakang menika lho Pak. Ngebaki dalan punan. Oh, nggih, kathah. Alhamdulillah. Ses danten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah sing semangat ket wau kon jenengan terus to Bu. Daleme pundi Ibu? Oh alah, nggih sehat selalu nggih Bu. Panjang yuswanipun. Nggih, niku. Pun gadah putu. Napa? Wayah kok putu. Oh alah, nggih sehat selalu nggih Mbah nggih. Nggih, niku tanpa dongko tanpa kayang niku bojone Trilocana. Nggih, lagune napa no? Cahayu. Sing modern aku ya gelem. Nah, coba wis gajun muni dangdute kok. Anu Ning nggih. dibawani sik. Nggih. Apa? Gelang alit bawa blamyangan nggih Pak. Wah, aku mau jane arep muni ngono lho. Banyuwangen aku ngono. Mesti nyonto-nyonto. Dodol lintang nek rumasaku kaya atiku kaya padha karo lintang ya. Sehati to kita Pak. Sehati. Lah iya to domonge kok. Alah nger. Ya. Mambiat mayong ngono to? Nggih. Ayo. Mambiat mayoni Iki yo luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan semua buat Mbak. Terima kasih matur sembah nuwun. Meja niki wonten Nanang Kosim to tibake. Nanang Kosim iki sapa? Mas Nanang. Nanang Mas Nanang niku lho. Oh, Nanang PCK niku. Nggih, PCX. BCE.
tapi niku penggemar setia panjenengan loh Nggih, Bapak. nggih. Dari kula kecil sampai saat niki Mas Nanang sering nderekne panjenengan. Sering niku. Kaya niku lak keluarga to asine. Masih keluarga? Nggih, niku adike sing ngibet niku kok. Walah, layak podo-podo. Padha kucluke. Ya. Iki cara panganan ono suarane mateng tenan lho iki san. Ya, ya. Terus yo. Gandeng bala biangan. Nduk Lintang. Dalam. Sampeyan kenal ora karo Pak Gino Putra Dikari Jakarta? Oh, Bapak Gino Putra Dikari. Nggih. Kadosipun nate mireng. Nah, nggih niku mirsani wonten TikTok menika salam kageng Nduk Lintang Kairo. Oh, nggih matur sembah nuwun Bapak. Gino Bapak Putra Gino Dikari. Putra Dikari. Wonten Jakarta. Disapa-sapa juga buat penonton yang live streaming ya Pak. Betul, betul. Niki banyak sekali yang live streaming berarti nggih. Hampir 3.000 sing mirsani teng YouTube. Alhamdulillah disapa-sapa buat teman-teman yang ada di live streaming ya Pak, Bu. Nggih. Sing wonten TikTok nggih sampun 2.000 lebih pasang mata. Dadi wong 5.000 nggih. muncul wong tiga rene nggone wis ora muat no. Lah nggih to Pak. Tenan. Dadi wong wong Kajang kene nggone bersih desa nanggap wayang ki nyenengke wong pirang-pirang ewu. Nah, alhamdulillah. Sedekah rasa. Cucuk nek urunan nyatu 50-an. Nah, iki. Mergo nyenengne wong akeh. Yo terus. Nyaram biai no suan toro. Yan, jos tenan suarane. Ora tak ganggu, tak rungokke iki. Ayo, terus no. Pianyu Nduk, angger krungu suaramu sing nonton bapak-bapak ning kono lek ngrokok malih cukupan. Hah? Lantak napa to Pak kok kesesam mawon Pak? Kesengsem karo suaramu lho. Biasane ngrokok biasa no. Sampai kelek bluke ya Pak. Nggih kelek. Apik tenan. Ayo terus yo. Lor lan kidul sangkar hangkaliat liat belambiangan belambiangan Aja ya. aja takon seneng sesanti sanggo Nano tanah India gumelaring taman sarino swan toro. wah kan. Iya, duwe kabisan sing kaya ngene, wis cilik dipupuk, diajari karo bapak ibune, bareng gedhe pancen ya dadi swara sing iso menghipnotis
ribuan para pemirsa sing rawuh bengi iki no. Ya Allah. Amin amin pangestunipun panjenengan Bapak. Ya. Ya Cahayu tenan pokoke bapake pengestune lagi seneng-senenge mengestuni wong iki. Wah, luar biasa. Ya tenan ditutukne lek nyinden ya, Nduk. Nggih. Ya ditutukne lek nyinden. Adan to sampean iki lahir dadi bocah saiki utawa kaum apa ngene Gen Z. Gen Z. Nggih. Nyatane sampean tidak malu selalu menggeluti dan menjiwai dalam budaya Jawa wayang kulit utawa pesinden. Alhamdulillah, remen kula Bapak. Remen nggih? Remen. Tenan, kurup lho Nduk nyinden timbang derep. Remen lek wonten. Oh, temen. Kok malah ireng. Yo, gerajakan Banyuwangi ya, Nak? Gelang alit apa Oh, gelang alit. Oke, siap. Gelang alit boleh. Ya. Luar biasa, Nduk, Tang. Salam Bapak. Iki mau entuk salam saka menjane Pak Putra Dikari. Nggih. Jarine nalika ultah PKWL ketiga tahun 2025 bintang tamune jenengan nggih, Nduk. Oh nggih kemutan kula Pak, Nggih. nembe mawon. Wonten sedayu Bantul. Nggih. Nggih, sama Mas Gading. Oh, dulu. teng daleme almarhum Pak Sino Nugroho. Almarhum Bapak, nggih lah. Nggih, dedeh. Nggih. Nganti galingan. Anu, anakku yo melu ning ndi mau cahe. Gen duet karo Mbak Lintang ayo. Oh, Mas Jendra. Mas Jendra. Oh, Ayo. Mas Jendra. Ayo Jin, ini Jin. Ya Mas Jendra Yudhistira Putra. Iki sak tingkat sak dhuwure Lintang Kairo iki lagi mlebu ana ing isi Surakarta. Masmu wis kuliah iki, Nduk. Nggih, mau kuliah kula baru kelas 3. Kelas 3. Nggih. Dulu sempet WA-an Pak Rien, Pak. Oh? Nggih, pas masih SD kenal-kenalan tuker nomor WA ngoten niku lho, Pak. Oh, SD kae to. Nggih. Oh, rong dong, saiki wis dong sae. Ayo Mas Mas Jendra. Engko nggon kepruk, nggon saben engko pasake Mas Jendra luwih bergas, luwih rasa, luwih terampil timbang awake dhewe. Nggih, siap. Ayo disupati musik Mas, ya Mas. Ndi anak lanang mbarepe butuhi, yo. Yo musike. Ndi Mas Jendra semacam porong mau. Oh. Indra. Masih ganti baju katanya, Oh, iya. nggih. Oh, nggih. Oh alah ger. Iya. Nggih, dirantos riyen Bapak. Nggih. Nggih. Iki uga mungsuk ulang tahun tanggal 7 ulang tahun ya keempat November. Nggih. Jadi bintang tamu meneh Nduk Cahayu iki. Oh, nggih. Tanggal 7 November. Ya. Oh, nggih. Mereka pecinta warga Laras utawa pecinta Mas Sino Nugroho almarhum nggih. Oh, nggih, Nah leres. niki pun ditutupne nglawan Mas Gading Pamukir Sino Saputra. Nggih, wah lah niki Nah, Mas Jendra. Ya, ayo Ci. Tak benake piye Mas jare? Ya. Ya Le. Ayo munggah kene. Ini mic-nya. Ayo Tra. Jare kok iso kecekakane piye to Mas niki? Mbak jarine kendeken sikile sing kedawan Nduk. Oh langger. Heeh. Ya. Heeh. Ayo coba. Wis ora apa-apa kaya wong kebanjiran. Pancen jarimu kurang dawa Le tadi. Jare wis kenal karo Lintang kok ya. Mikir muni benar. Oh ya benake Ibu. Ya. Nah, ini muni. Halo, bener Pak. Wis kenal karo Lintang. Oke deh, teng media sosial lah mesti akeh to. Kenal ya. Kenal ya Mas ya. Kenal. Mosok gak eling mosok. Mus eling. Wedi. Pacare nonton wedi deh. Mboten Pak.
Ayo, iki mumpung enek kesempatan kok karo Lintang Kairo. Dadi. Dadi Dadi duet ya Mas ya. Oke no. heeh sing nembang Lintang Kairo tembange Lintang Asmara. Apal to? Apal. Kok gedhi men. Heeh iki pancen balungane saka balungane keluargane bojoku no, balungane Bu Dwi iki balungane gedhe-gedhe. Ngono. Lek turun aku malah ndek. Iya, urung Pak, ini cilik kuwi ya gedhe ya. Gedhi wireng gilap. Tapi Mas Jendra putih niku, Pak. Apa iya? Nggih. Lek kalih jenengan putih, Mas. Iya ora apa-apa wong metu keri iki kudu luwih apik timbang sing metu dhisik. Oh, ngoten. Heeh, jan, heeh. Kowe dijajarne kaya angka 1 karo koma lho. Lah tapi cocok kok biasane lek ngoten niku kados niku limbo cangik nggih to? Oh, gedhe karo cilik ya. Nggih. Heeh, Kak ngerti selerane Jenderal ya sing tipis-tipis ngono kuwi. Masya. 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 Makasih ya Le, Cak Bagus. Terima kasih Mas Jendra. Sama-sama. Masya. Masya. Nggih. Rasa medun kene niku melu nabung kok pas sabetan kok awakmu sing nyabetke. Iya, semangat sekali ya Mas Jendra ya. Bapak wis kalah sabetane karo Mas Jendra. Nggih. Nggih, kalah sabetane. Gedene kalah, rusane ya kalah. Perli, aja tinggi story ya, Le. Mulai ngerti Tiara, ngamuk Tiara. Iya, ya. Nggih. Anu disusul ya, Nduk, disusul saka kecil cilik-cilik. Monggo. Kimura ayo karo Nduk Kirana. Ayo sini. Ayo cah telu Kediri punya. Duet ya. Trioka. Ya. Trioka. Kairo, Kirana dan Kimura didukung oleh Ki Kabul. Yo. Lagune sing zaman sekarang apa mau Puspitono lo sing apa ya? Anjir. Puspitono lo hafal ya anak-anak cantik. Apa? Yes, ya. Ayo di rada apa dijembarke. Nah, anu sapa jenenge Kirana di sini di tengah. Anu Kimura di sana. Di- Kita wiwit saka cilik gede-gede. Oh iya. Apa ditambahin satu cowok Bapak? Siapa? Yang sama seumuran. Siapa? Sama adik Mirza. Oh, Kairo juga. Iya. Ada di sini. Ayo Mirza, ayo dah. Ya. Langgen. Ini seumuran loh Bapak. Adik nih kok kelas 1, kelas 2 SMP. SMP. Nggih. Oh, alah ger wis gede biyen yo cuwilik ngono lho iki. Nggih nih Mirza kok. iki. Nggih. Tasik kemutan jenengan paringi wayang nih kok lho Pak. Oh, wayange sik le kae, Le. Tasih salam karo Bapak sik. Ngene. Oh, lek dikek wayang aja didol ya, Le. Wayange legane larang tenan. Nggih. Saya nek nggih, saiki kelas loro SMP ya. Nggih, Wis tahun dalang urung Cak Bagus? sampun. Sampun. Nggih. Gurune dalang sapa? Kula belajar ki Mbak saking YouTube. Oh, YouTube sapa? Anu ningali channel Pak Seno Nugroho. Oh, ngono. Nggih. Dadi ajar saka YouTube ya. Nggih. Ora Mas. les privat nu mboten. Mboten. Oh, nggih, sip luar biasa. Terus nih. Sampeyan sing dalang kok sing dene Mbak Lintang ora usah dadi bintang tamu. Lah napa Pak? Nah, ya sing mayang adike mesti arep bintang tamu ya ora. Nggih. Nggih. Mirza Kairo, Lintang Kairo, Kirana, Kimura, Kabul. Sing pundi to Pak jane Pak? Kuwi lho Kabul ki. Sing netem kuwi lho. Kabul. Bul. Ayo. Lagunya napa niki Pak? Lagune niki mau. Puspitono lho ta? Puspitono lo. Ya, Oh, iya. Puspitana lah. Puspitanolo napa Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya ya kena sing apa sing di manut. Apa yang mana? Wong iki padha. Kimora no iso kabeh kok Kimora Iso ki. kabeh Kimura ki rong digawe apal kok. Nggih. Ya.